kaya dene wong tani puspa. Nalika ing wanci ketiga. Ngantu tekane kudat. Kamu tan bedane kok sing tak rasake ya. Saben dina tansah lalamu ora ono iki mung sliramu apa yang besok kasembatan apa kan dadi kegayane ati kegayan ku mung iki siji pengen urip sinanding kelawan sliramu apa mau kabeh gandeng ana ing sakjroning pangucap cepak urine semara lakon lamun to saben dina sing tak rasake kaya ngene ya cepet apa sliramu ora ngerti panandang ati aku ki ngipi apa pancet iki kasunyatan lamun to sliramu wektu dina iki mapan ana papan dulungku mriko kasunyatan Kang Mas ngantos kula dumugi wonten ing papan dulung panjenengan jalaran kula menika badhe ngunggah-unggahi dhateng panjenengan Kang Mas Dewa Awe coba diambali maneh anggonmu pawan pangandikan wong ayu kula badhe ngunggah-unggahi dhateng panjenengan cethanipun kula kepingin sanget dados garwa panjenengan Kang Mas Dewa apa sekirane kabeh pangucapmu kuwi bisa tak ugemi ing menapa mboten lahir terus sing baten kula menika tresna dhateng panjenengan rumangsa cumplong sakjroning atiku wong ayu suwe anggonku ngantung-ngantung tekamu sok kapan entuk ana kalodhangan aku bakal kondho-bloko jumbuh marang isen-isen ing atiku mergo mung mligi wanita sing dadi memaning ati ora nuli mung mligi sliramu wong ayu mboten benten ingkang kula rasa kula iki tresna dhateng panjenengan kula ingkang bagus pasiryan sakjane mawon bagus namung panjenengan Kang Dewa sakwise aku krungu pratilamu sing kaya ngene dungeng atiku bebasan ora bisa tak gambarke mbok sakwise sliramu mapan ing papanku setan apa iblis apa sing manjing sakjroning ragaku sak temen kadoyo gedene rasa nafsu kang lawan sliramu aku bakal sumpah aku ora bakal kanjuang marang wong ayu sing indah sing senajan wong ayu kae mau sulistiane ngumpuli kelawan ayu kekarane wong sliramu wis cedhak kelawan wong kakak bebasan ora pengen pisah senajan tomung sak rambu mula kuwi aku njaluk sumpah prastya aja nganti khianati tresnaku kang suci jagane reksane
pindhane sliramu reksa sajroning badanmu pribadi. Sampun dados sumpahan prasetya kula Kangmas. Pilih Krisna kula mriki dados panjenengan. Luput pisan kena ya kaya ngene iki sing tak karepke. Bathara bojo kaya. Mula sok aku njaluk tulung Kanjeng Bala. Jogonen katresnan aja nganti gawe lara ning atiku. Yes, Bathara. Saya iso ceklek batinku. Sawangun iki pun Ibu Cahya Rani. Aja kaya ngene iki tumindakmu sari. Wanita kang endah Sulistya ing marang. Jagat Dewa Bathara. Lamun tok ana kayangan Salendra Bawon siji wae. Ora bisa ana sing nandingi marang kasulistyamu. Aja meneh kok ngumpuli ngimbangi wae ora bisa. Sliramu lagi kayuyon marang salah sawijining wanita ning. Iki pun Ibu. Iki dudu katresnan. Ning papan kene ora ana Ibu Cahya Irani. Mula suwi wong ayu katresnan. Hayo. Ayo. Tampan ana katresnan kang suci, kang tulus. Aku ora bakal kagiwan. Aku ora bakal kabiyu marang wong wadon. Kang Mas Dewa. Mbak Jetu tak menawa jenengan kanjeng Ibu ya Kang Mas. Coba kepiwawas. Yen sliramu pancen durung wanuh. Yen pancen sliramu durung tepung. Kae kang aran Purbasari, katresnanipun Kakang Nusa Budiajeng. Aku njaluk tulung kelawan sliramu. Gelem ora ripih kelawan katresnanku Purbasari, supaya ngimbangi kelawan katresnanku. Kang Mas Dewa. Sampe pirsani Kang. Menika Ibu Cahya Irani boten Purbasari lho Kang. Yen ngono pamawas kula. Yen pancen sliramu ora sakit. Ripih kelawan katresnanku Purbasari. Tak jaluk sliramu sumingkir saka papan iki. Tak bajotke anggonku seseneng lawan katresnanku Purbasari. Purbasari, ayo. Purbasari. Yajeng Purbasari. Apa sliramu ora bisa ngrasake panandhangan? Lamun aku ora bisa kasembatan nuwuni tresnamu, Rayi. Becik kapukut jagatku. Mon kadaya gedhe rasa tresnaku kang tumanduk lawan sliramu. Sliramu aja lelendo. Sliramu gelis tampan ngono katresnanku. Aku lagi nandang bronto wong ayu. Diajeng Purbasari. Purbasari ning kidulmu wong ayu.
saben jeneng kita sowan ana ing pepadhan mulun bebasan ngatonake esemu manis manut dewa semono ing kalungguhan iki bebasan awak brojo swanira ana pepadhan iki saya-saya mbok barengi kanthi tawang-tawang tangis banjur tenane ana ing taman kawidodaren ing Kahyangan Salendra Bahwana banjur ana kedadian Kang Mas Pikulon Guruji. Nggih. Kula nyuwun pangapunten bilih suwan kula mboten damel rena kalih panjenengan. Ning sedaya kala saking tumindakipun putra panjenengan pun angger Bathara. Saka tumindak ing putra ulun Bathara Menika leres Kang Mas. banjur tumindak apa Dewa? Putra panjenengan pun angger Bathara. Tumindak modho-modho dumateng kula dipun dakwa katresnanipun ingkang nami Purbasari. Kula malah badhe dipun pramosa Kang Mas Pikulon Guruji. Iya, tenan apa piye? Meneta panjenengan boten pitados kaliyan aku. Monggo kula aturin dangu ingkang putra Kang Mas. Nini bedari cahyane. Injih kula Rama. Apa kabeh bener ndingen dikakake kelawan ibumu bedari cahyane? Sedaya aturipun kanjenipun menika leres Rama. Kula sampun ngemutaken kalian Kang Mas Bathara Agung. Nanging Kang Mas Bathara Agung menika boten mendho malah tansaya ndadra Rama. Dadi jeneng kita uga wis ngemutake kelawan Kang Masmu Dewa. Ewa semono babar pisan ora direwes. Ora mendho saya ndadra tumindak Injih Rama. yajeng dari cahyane. Si kula Kang Mas Pikulon Guruji. Apa sekira putra ulun Dewa bisih wujung kelawan laku. Nyatanipun tasih wujud kaliyan Enggak. Sinanding kelawan sliramu Imput yo nggih. Iki pun ibu cukup. ning papan kene ora ana ibu Cahya Irani mung mliki sliramu wong ayu katresnan ayo gelis tampan ana katresnan kuwi imbang ana wong ayu Dewa coba jangkepno ponco Liam waspadaki sapa sing ana pepadhan Romo Pikulun Guru Dewa aduh Romo Dewa Nuwun inggih Romo ulun ora ngira babar pisan yen tumindakmu wis nalisir saka angger-anggering kautama. kula tumindak menapa Romo Pikulun Guru Dewa Dadi jeneng kita orang rumangsani luput. babar pisan kula mboten rumaos menawi kula menika gadah kaluputan tumrap tatanan wonten Kahyangan Salendra Bahwana Romo Pikulun Dewa Nuwun inggih jeneng kita wis wani ora arek tatanan ing Kahyangan Salendra Bahwana. Sira kumawani moto-moto kelawan ibumu Bedari Cahyane. Kapara sira bakal mrawasa kelawan ibumu. kula moto-moto ibu Cahya Irani Gedhe pangapuranipun ibu kanggo sliramu. Papan kabeh kumawi sliramu ora imput. Dewa Nyuwun pangapunten ingkang ageng Rama Pikulun. Menawi awit saking patrap lan tumindak kula sak temah damel murinanipun marepun Rama Pikulun Guru Dewa. Jalaran
wonten bab ingkang tansah bidung raos manah kula Rama Pitulun Dewa. Dewa, Nggih. ing kamangka jeneng kita sawijining dewa minangka kebrating kabeh para kadang-kadangmu Duranda. Ewa semono tumindak lan pakatimu kaya-kaya wis gawe rusak tatanan ing kadewatan kadewangan Salendra Bawana. Sira ngasruh tumindak iki. Pangapuntenipun Rama. Jalan katemben kula ketaman curiganipun Asmara. Kalah satunggaling wanita ingkang dados pemanik manah kula Rama. Sira lagi kasmaran sawening wanita. Leres Rama. Banjur sapa sire? Wanodya ingkang sanget kula tresnani menika kasesilih. Purbasari saking Marcapada namung titah sakwatah Rama. Purbasari sawijining titah sawantah Oh nggih Rama. sing jalma manungsa. Boten sisip menapa ingkang dados pangandikanipun Rama Pitulun. Lah saya jeneng kita matur menawa ing kalungguhan iki kasmaran kaendaning wanita nanging dudu sawening widodari nanging titah sawantah jalma manungsa ing Marcapada. Napa kula lepat Rama Pitulun Gurudewa menawi kula menika tresna kalian Dyajeng Purbasari Rama. Lubuta nganggo banget jalaran yen sira kepengin jauh lawan sawening titah sawantah sing jalma manungsa iki padha wae sira iki bakal ngowahi kodrating jagat. Nanging Rama Pitulun Gurudewa napa panjenengan kasupen ingkang kawastanan tresna menika uripipun jiwa kang agem-agem yang menang ingkang dipun lunturaken dhateng titahipun kanthi dasar adil lan suci Rama. Adilipun boten kenging dipun peksa. Sucinipun kedah tuwuh saking pentole manah. Menawi kelampah kula dedaupan kalian Dyajeng Purbasari namung jalma sakwantah saking Marcapada. Menika ugi saged kawastan ngowangi kodrat. Mangkenipun tartamu kula nampi siku dendhanipun Jawata. Bebasan badhe dipun cemplungaken wonten ing Candra Dimuka Rama Pitulun. Dewa Menawi mangkenipun kula dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka sauger kula saged dedaupan kalian Dyajeng Purbasari. Kula lila legawa Rama Pitulun Gurudewa. kok kaya ngono tumindak lan pakatimu. Jeneng kita wis wani nerak wewaring Jawata. Wis wani ngowahi kodrating dewa. Mongko kabeh wis kaperan dewi-dewi. Sawijining dewa iki jodhone ora liya widodari. Kula ngertos. Yen sira bakal cukeng jroning enggal itu kepengin jauh lawan sawening titah sawantah sing jalma manungsa. Yen ngono tan prabedane kaya tumindake Kang Masmu Indrajaya. Rama Pitulun. Kang Masmu Indrajaya iki dina uga luput merga wani nerak marang paugeaning kadiwatan ing kahyangan Salendra Bawana. Ewa semono nampa siku dendhaning dewa dheweke ora bisa munggah ana ing kahyangan Salendra Bawana. Pangapuntenipun Rama Pitulun Gurudewa. Menawi kula menika mboten ndahar sedaya weca pangandikanipun kanthi kula. Nanging Rama Pitulun
Sedaya kalau awat kadaya ageng tresna kula kang temantuk lawan Ki Ajeng Purbasari. Mila saking punika Rama Pikulun kula nyuwun kanthi salam. Mugi Rama Pikulun Guru Dewa kersa paling pangestu menawi kula dedapan kaliyan Ki Ajeng Purbasari Rama. Dadi jeneng kita ora bisa tak ndakake. Panjenenganipun boten saged Rama. Dewa, yen ngono sira iki dudu patraping dewa nanging sira asipat satu. Rama Pikulun. Wonten kahanan napa Kanjeng? Sangat kenangin panjenengan punika Kang Mas Pikulun. Kanjeng Rama. Dewa, Wonten kahanan napa? Wonten kados padatan. Saruntuning badan kula kraos buntel. Estunipun wonten kahanan menapa Rama Pikulun Guru Dewa? Dewa, ya mergo sira wis wani badal dawuh pangantuk ulun. Nanti tembung ulun keturucut goning paling sabdo satemah anunusi. Yen sira kepengin ngerti marang kawujudanira ing kalunggan, coba kayono kaca pangilon. Gilo, Wah, Rama Pikulun Guru Dewa pepunden kula. Dewa, Kenging menapa panjenengan tega lan mentolo nyabda dhateng kula. Ken kawujudan kula titiwedal sakmenika kawujudan salya. Menapa dosa lan luput kula Rama Pikulun Guru Dewa? ya mergo saka tumindak pisan wani ora arek tatanan ing kadiwatan Salendra Bawana. Keng angka loro jeneng kita wis wani tumindak muda-muda lawan ibumu Cah Yai Rani ing kono bakal mrawasa lawan ibu. Mula kanthi Rama Pikulun rening sira wis dadi sukertaning kadiwatan ing kahyangan Salendra Bawana. Sira nampa siku dendaning dewa Suwindu lawas. Suwindu laminipun. Rama Pikulun Guru Dewa. Dewa, Menawi to sampun ginarsing ing pepesti kula kasabda dening Rama Pikulun Guru Dewa kawujudan kula dados salya. Nggih kula nandhang kawujudan kados mekaten laminipun Suwindu lawasipun. Lajeng menapa kula saged walaya temah jati kados ing bumi Rama Pikulun. ya. Dewa Bu, Rama Pikulun Guru Dewa. jroning sira nampa siku dendaning dewa Suwindu lawas. Sepisan sira ora kena dumunung ana ing kahyangan Salendra Bawana. Sira kudu tumurun ana ing Arcapada. Dening kawujudanira ing mengkone bisa bali wujud kaya Dek Binguni. Kalamun to sira ing mengkone bisa ketemu lawan jatuh kramamu keng aran Sipur Bosari. Mula kanthi sawising jeneng kita tumurun ing Arcapada, sira jumujuka ana ing alas Cirebon Cepu. Ya ing kono marganing sira bisa ketemu
Selamat calon jatuh kramamu Rama pikulun Guru Dewa Pepunden. Dewa Panandika panjenengan kula saged walaya temah jati temah ing walaya. Kalamunta kula nilaraken kayangan Salendra Bawana tumurun wonten ing Ngarsapada kula saged badhar kalamunta kula saged pinanggih dhateng jatuh krama kula ing Dajeng Purbasari. iya Kula parikedah jumujuk wonten ing alas Tega Cemeng. bener Sampun cedhak dalah terwaca Rama pikulun Guru Dewa. Dewa Pangestu panjenengan ingkang kula suwun Rama pikulun. iya ulun pangestoni muga-muga kalis ing sampala saklaku jantramu Matur suwun pamit lawan ibumu lan kadangmu Kanjeng Cahya Ira. Pangapuntenipun ingkang kathah kanjeng. Menawi to kula kemawon ngojak dhateng kanjeng. Nggih pangapuranipun ibu kang Gusti Prabu. Lan sliramu uga ati-ati tumurun ing Ngarsapada. Muga-muga enggal ketemu marang wanita sing tresnani. Pangestu panjenengan ingkang kula suwun kanjeng. Pangestune ibu banyu lipat besar. Cahyane pun Kang Mas Jalupa. Pangestumu sing tak jalu. Bareng kula nyuwun pamit. Kang Mas Pikulun Guru Dewa. Diajeng Betari Cahya Panjenengan ngendika bilih Bathara Abu kedah tumurun wonten ing Ngarsapada. Monggo Kang Mas Pikulun Guru Dewa. Menapa panjenengan menika kalebian saderengipun tumurun wonten ing Ngarsapada kedah liwati repat kepanasan. Monggo Kang Mas. Repat kepanasan kala dipun jagi putra panjenengan kekalih Cikara Bala-bala Upata. Piyambakipun boten mangertosi bilih ingkang kawujudan kados ngaten pun Bathara Abu. Menawi kados tetah kados pundi Kang Mas? Injih lho Rama. Nini Cahya Rama. iya Diajeng Betari Cahya Inji kula Kang Mas. nanti kaling put penggalih ulun aja nganti mengkone ndadekake pasulayan ayo padha ditungso Monggo-monggo kula Kula dherekaken. diajak Rama. kepanasan. Pancen kaya ngono. Mula aku njaluk sing ati-ati Kakang Cikarabala. Yen ana batal wadat ana ing mlebu repat kepanasan, bakal dadi tadah kala mangsa dhewe. Pancen bener. Enggal-enggal dirampungi kelamun ana. Aku mampu Sirnake Kakang.
Wikulun Guru Dewa. Putra ulun Cingkara Bala lan Sira Bala. Kenging menapa panjenengan nyandhek lampah kula badhe merjaya sato menika Rama Wikulun. Rama Wikulun. Iya. Tenane jeneng kita sakloron ora luput. Merga jeneng kita kabeh ngestokake marang dawuh ulun keng supaya pinanggenah jaga ing ngrepat panasan. Marang sapa wae yen ana badan padhak keng bakal munggah ing kahyangan Salendra Bakwana. Iki kudu disingkirake. Nanging titah ulun Cingkara Bala lan Sira Balapada. Kalamun to jeneng kita bakal mateni kelawan si satu iki keng kawudan lutut. Mbok menawa jeneng kita ing mengko bakal getun keduwung ing wurine. Ngerti yo? Yen sira durung ngerti. Jeneng kita ndak bane ngerti. Yen tenane keng kawujudan satu kewan lutung iki ora liya kadangmu dhewe si Dewa Abu. Yayi Dewa Abu. Kadang ora mangerteni yen kuwi Yayi Dewa Abu sing gedhe pangapuramu Yayi. Semono uga aku kok njaluk pangapura Yayi Dewa Abu. Kang Mas Cingkara Bala dalah Kang Mas Balapada. Ageng pangapura kula tumrap panjenengan Kang Mas. Matur suwun Yayi. Cingkara Bala lan Sira Bala. Guru Dewa. Mestine jeneng kita tuwuh tandha pitakon jroning ati. Lah Yo kene nganti kadangmu bisa kawujudan keng kaya. Tuhunipun leres, liripun kados pundi nganti kadang kula Yayi Dewa Abu kawujudan sato Rama Wikulun. Cingkara Bala lan Balapada. nangge. Ya merga kadangmu Dewa Abu iki wis luput tumindake. Dheweke tumindak nalisir saka angger-anggering kautaman bebasan wis wani gawe sukertaning kadewatan ing kahyangan Salendra Bakwana. Kadangmu moto-moto kelawan ibumu Betari Cahyai Rani. Mula kalungguhan iki kadangmu kena siku dendaning dewa sing suwene suwinju lawas. Kajaba saka kuwi kadang kita Dewa wiwit dina samengko ora kena cumandhuk ing kahyangan Salendra Bakwana kudu tumurun ing Ngarcapada. Kados ngaten Rama Wikulun. Mula kanthi iki Cingkara Bala lan Sira Balapada Inggih kula ontapno kadangmu Dewa Abu saka lawanging repat panasan bakal turun ing Ngarcapada. Ayo Yayi tak utapke Yayi sendika dawuh Rama Wikulun. Dewa Abu Kanjeng Ibu ya cincak ya. Pun Kang Mas jaluk pamit. Kula nyuwun pamit Rama. sing ati-ati. Pak. Monggo Kang Mas. monggo kiwon pamit Rama Wikulun. Cukup. Ya cengkancah daerah. Ora susah jeneng kita anggetuni kelawan putra si Dewa mergo lagi wae dhewe nampa siku gendang gawa. Ya mung wae ayo padha memuji marang panguwasaning dewa supaya putramu ing mengkone tansah pinaringan kalis ing samudra. Ayo untuk makanya.
Raden Kusumami mugi ampun Nimas ayu diajeng Purwosari aku nendang bronto aku citra mugi paring usada Aneh. Nanging kapur nyoto. Nalika tumurun kone ngasopada. Wujud alas gong liwang-liwung. Nanging kedadian iki ora wujude ngalas. Malah kapuru dadi kali kang gedhe. Apa pancen dumadining kali iki Sokolo kang tumetes oning Bantala. Nek pancen dumadining kali iki Sokolo kang tumetes ing Bantala. Kedadian kali besok yen ana reja-rejaning jaman kapelaut Ciluto. Dawuh pangandika Rama Pikulun Gurudewa. Aku bisa badar kaya duwe muni. Yen to aku bisa kelakon ketemu jatuh ramaku diajeng Purwosari. Aku kudu jumujuk ana ing alas Trebon Cepu. Diajeng Purwosari pun kakang sing teka diajeng.
Bune? Panjenengan mak sampun mireng piyambak to Rama. Ya ngene iki lho. Gawe bumbunging atine wong tuwa. Sakwise kepungu ature putramu sing kaya ngono. Lungguh sing kepenak. Saken dawuh. Patih Daraseta sabda katimbalan kula sih. Sajrone pisowanan iki sing ingsun rembug ora perkara tata praja. Nek sing tak rembug panjenengan ingsun iki kepengin keprungu ngenani wah-wahan ana ing negara Pejajaran. Sakwise panjenengan ingsun kagungan putra mantu dewa Pikulun Indrajaya. Kepiye wah-wahane Daraseta? Kepareng matur lepat menisih pangapun dalem sini. Ora dadi apa. Negari Pejajaran kathah owah-owahanipun. Contone apa? Contone ingkang gampil kemawon. Kaum tani anggenipun olah keduk bumi. Nandur sak nandur menika nggumunaken sanget. Nggumunke banget. Inggih, Ngenani perkara apa? nandur pisang, limrahe pisang menika agenge mung sak lengen. Sak sampunipun panjenengan nggadahi putra mantu dewa Pikulun Indrajaya. Gedang ingkang sak lengen menika mboten wonten sakniki dados sak kentong-kentongan. Gedang kuwi saiki gedene sak kentong-kentongan. Oh, Lho ngono kuwi jalalane apa, Dur? pikantuk sawabipun putra mantu panjenengan Pikulun Indrajaya. Matur nuwun kaya ngono. Sami-sami. Maha Swara, Injih kula Kamas Prabu. Banten kepiye? Banten medal sak menika mubrah-mubruk. Wonten ing Kadipaten Banten nggih nganai-nganai sak sampunipun panjenengan menika kagungan putra mantu dewa. Tiang nandur menika aneh. Nandur semangka. Limrahe semangka menika pinten agengipun? Ya sak Sak endi? endi? Niki benten. Agengipun semangka niku sak gentong-gentong. Semangka ning Banten kuwi saiki Sak gentong-gentong. gedene sak gencong-gencong. Nggih. Lho ngono kuwi jalalane apa? Kantuk sawabipun Pikulun Indrajaya. Dadi sawape mantuku wis teko Banten. Injih, Kamas. Mahapati. Dawuh Kang Mas Prabu. Serang saiki kepiye? Serang ugi kathah owah-owahan. Sak sampunipun panjenengan kagungan putra mantu dewa sawabipun dumugi wonten Kadipaten Serang. Dadi ya wis teko Serang. Ing sekawit Serang ayem tentrem. Sak menika geger gember ewer-ewer. Kathah pageblok esuk lara sore mati. Sore lara esuk mati. Malah kapara wonten ingkang aneh. Aneh perkara. Wingi alun-alun geger merga wonten wong wedok nglairke. Bayine cangkeme ambane sak lawang. Lah dalah. Lagi iki aku krungu bayi lair cenger cangkeme sak padha lawang. Lho ngono iku arep dienggo apa? Kangge mangan semangka sing gedene sak gentong-gentong, kangge nguntal gedang sing sak kentong-kentongan iku. Kowe iku ya ngono Daraseta. Kados pundi? Ngalembono ya ngalembono ning aja kebangetan. Mboten dados menapa nggih awit sahwabipun Pikulun Indrajaya. Ning yo ora apa-apa. Sing ora percaya mung wong siji, sing percaya akeh. Nggih. Umpama dipoting isih menang kowe. Laras Ngene ya Daraseta, kados pundi? seminggu meneh panjenengan ingsun iki ra duwe gawe. Laras Lah angka punggawaning negara lan kadang-kadangku iki tak kenake padha nyumbang mergo sak ora-orane panjenengan ingsun ki ratu
bakal mbandul keramaian. Lah, kira-kira kowe iki arep nyumbang apa, Darsa? Kula patih nggih kedah nyumbang. Kudune ya ngono. Nggih. Nggih, kula badhe nyumbang. Sarene kula namung patih bayarane nggih sithik. Kula namung saged nyumbang orjen tunggal. Orjen tunggal 3 dinten. 3 dina. Leres. Sing bayare ngono wis kula. Orjen tunggal Pak. Mos ngono. Iji Kang Mas. Yen kowe arep nyumbang apa ya? Neneng kula niki kadang panjenengan nggih. Nggih kula sumbang. Sumbang tontonan ketoprak. Tontonan Nggih, ketoprak niku pun kula pilihke ketoprak pun kondang wonten sak Karsidenan Pati. Ketoprak endi kuwi? Panjenengan pengen ngertos ketoprak Wahyu Manggala. Apik ta ora? Lho panjenengan menika napa mboten nate mireng? Ketoprak Wahyu Manggala menika mboten nate prei. Wis pirang sasi? 7 sasi. Wih, kok ora keselen? Nggih mboten. Awet ketoprak Wahyu Manggala niki enten bintang tamune pun viral wonten ing dunia maya. Bintang tamune Pun viral teng dunia maya. bintang tamune sapa? Panjenengan pengen ngertos Bapak Mogol kalih Yupi. Niku pun viral wonten ing TikTok. TikTok. Ya TikTok karo Pacebuk. Facebook. Nggih, Facebook. Moho pasti. 5 dina kula Mbak. Pun matur nuwun. Kowe melu nyumbang ta ora? Lho patih mawon nyumbang kok kula boten nyumbang. Ning kula nak nyumbang boten trima 3 dina, boten trima 5 dina. Kula nyumbang sesasi tontonan digelar wonten Pejajaran. Matur nuwun. Kowe tontonane apa? Kula mboten ajeng nyumbang orjen tunggal kaya Paman Patih, boten. Trima murah. Kula mboten ajeng nyumbang ketoprak, boten. Pun biasa. Tontonan sing durung ana nang Sing Pejajaran. dereng nate ditonton wonten Pejajaran. Kuwi tontonan apa? Kula ajeng nyumbang tontonan kethek ogleng. Tontonan kethek ogleng kok sumbangno. Kowe iki piye to, Dik? Pripun? Sing duwe gawe iki ratu kok sumbang tontonan kethek ogleng karepe piye? Mergo wonten karepe. Ana karepe Karepe kethek-kethek niku ben iso ketemu bapake kethek teng Pejajaran. Wus. Pejajaran iki kutha gedhe, kutha gedhe, keraton. keraton. Kok ana kethek manggon ning Pejajaran iki? Pengen pirsa sinten bapake kethek? Bapake kethek sapa? Lah sampean ndak bapake kethek. Kowe iki ngino. Lho wong tuwa bagus sing ngene ratu kok anggap bapake kethek. Lho kowe ngino karo aku apa? Ora sampean Kowe apa ngino? bapake kethek. Sampun to nggih ra, Mas. Wis di. Nangake. Bapake kethek. Dan Ora lungguh. trima. Kuwi iki yo ngono. Kae sesembahan ana ing Kraton Pejajaran. Lah kok mbok arane kethek? Lah iya Bangetan kowe iki. Lah kethek mboten sampean. Ya ora. Ora yo wis rasane nesu. Nek mboten ampun nesu panjenengan niku. Nek nesu nggih kethek. Panjenengan niku mboten kethek jane. Baguse ulung-ulungan ana kethek. Lah iya coba candranen Mboten kethek. Jenggote kemawon sak driji. Nggih to. Mboten kethek nanging bentung. Ngonyek kowe malah Lho jenggot tok sak driji. Dorose to. Ngawuh. Sesuk yen aku duwe gawe, nggih, tamu-tamu ki ben ora kuciwa. Iki punggawane negara lan kadang-kadangku tak enake nyumbang sembelian. Kula nggih kena pajak nyumbang sembelian oleh. Iya sisan oleh nyumbang kuwi. Nggih, mboten dados napa. Sarene bayaran pun kalong nggih nanggap orjen. Kangge sembelian kula namung saged nyumbang pitik potong. Pirang iji Kalih dosa. ora apa-apa. Matur nuwun Kangge sajen. yen kowe nyumbang apa Mas Ngor? Sapi gangsal. Sapi 5. Nggih. Matur nuwun Di. Mau pati?
Enten apa? Kowe yo melu nyumbang ta. Lho sampe butuh kula sumbang apa mboten? Yo butuh. Lah nggih. Nyumbang trimo pitik potong 20. Trimo sapi 5. Lho kadang ratu kok ngisin-ngisini. Lho nek kowe nyumbang piro? Niat nyumbang sing akeh sisan. Tenan apa iki? Mergo tamune ratu niku akeh, kula nyumbang sak tronton pun kula jebake. Kewan sikil papat. Nek iki lho di nyumbang tenan kewan sikil papat sak tronton. Sak tronton dulure ratu kok. Percaya adikku. kuwi kewan apa di? Kewan asu ajeng kula buta mriki sak tronton. Nyumbang kok asu. Dadi mengene dibeleh, ndase ora usah dipecel. Diguwodhok sing nganti mateng. Mengke didepke ratune ben meringis kaya ratune. Coba panjenengan meringis, coba panjenengan meringis. Kok anggap kaya asu. Ratu darani asu karo kethek. Coba Ratu panjenengan meringis. Lho, kados asu. Ratu arep mantu kok narik karo kawulane iki ratu. Ora apa-apa, dianggap asu lah. Wong tuwa anggere seger waras Keras kamu. Ngene yo Patih Daraseta. Inggih. Supaya kas karyaning negara Pejajaran iki ben ora entek tak nggo duwe gawe. Panjenengan ingsun bakal nganake peranatan anyar. Menapa menika, Sun? Sesuk kowe mudhuna ning desa Madesa. Lajeng Saben omahe kawula leboni. Mengko sing duwe sapi 5 jaluk 3. Sing duwe sapi 5, Jaluk 3. jaluk 3. Sing duwe wedhus 4 jaluk 2. oh, Sing duwe beras yo ngono. Duwe beras 5 kuintal, jaluk 3 kuintal. cok. Sing duwe ndok 20 yo jaluk 10. Iki gadah ndok 20. Jaluk 10. Lah nek mboten gadah ndok, Ijo ndok dhewe. mateni kok. Panjenengan niku kok Kira-kira pranatanku kowe sarujuk ta ora? cocok kula sarujuk mawon. Maha Sengara kowe yo sarujuk. Kula nggih sarujuk. Mahapati yen kowe piye? Kula nggih ajeng medhun teng desa-desa ngandani kawula. Kawula cilik kula klumpruke kula jak demo nglorot sampean. Iki piye to? Wong tuwa marah. Iki wong tuwa. Lho aku iki ratu. Peranatan ana Pejajaran tak gawe abang, tak gawe jul kowe kare aku ratune. Jane sampean iki ratu napa rampok? Lho ratu arep mantu kok ngrepotno kancane. Ratu arep mantu kok ngrepotno kawulane. Lho ratu niku kudune iso ngayemi kawulane. Lho kok malah bondo donyane kawula rampok arep dienggo mantu. Ratu cap napa sampean? Lho yen kowe ora sarujuk pranatanku, lho kowe iki pendane kawula. Kowe kok arep wani ratu kowe apa? Kula mbelani kawula kawulane. Jenengan menika yang sanes to kiramane. Pun kados ngaten. Awangane kok peh ratu arep kumawasa. Wis, cukup. Panjenengan nggih ngatur kok Kang Mas. Panjenengan iki mboten wantun Niki sura ngokop gede menungso. Nggih jenengan apa? Kakap. Dik, sedulurmu elingno, Dik. Tak elingke Kang Mas. Panjenengan ampun sakuatos. Di Mopati. Pripun? Iki kepiye? Jumeneng Prabu Manjusri kae padha kaya wong tuamu. Yen kowe wani karo wong tuwa, mengkone bakal kualat. Kok saged? Iya mergo ana tetembangan. Ente si penunggul patenono. Penunggul patenono. Mengkuli sih. Kowe ku yo ngono. Enten menapa? Ora mau penggamal wong tuwamu kan mateni. Niki kula penggak dereng rampung. Kowe jare kon mateni kula Iya, pas mengkuli sih. Iki Dan durung diterusno rampung. lho, dan Tak diterusno. terus dhisik. Ente si penunggul patenono. Aja wong tuwa kuwi malati. Krungu kowe, wong elek-elek wong tuwa iku malati. Malati. Kualat kok jambu mente siraman. Bener Kang Mas. Yo bener Kang Mas Prabu Manjusri yen turu ngiler. Iki yo padha ae. Wes,
Ngene. Dora Seto Maha Swara. Nggih. Sedelok meneh. Pendopo Pejajaran iki kerawuhan putra mantuku. Putra mantu panjenengan Pikulun Indrajaya. wonten ing Pendapi. Kabeh kawula iki mengko nek ana rawuh mantuku dewa. Nggih. Kuwi padha ndingkluk, padha nyembah. Ngaten. Yen ora gelem nyembah bakal kuwalat. Oh, kados ngaten iki. Wis tak kedawuh. Wis tak kedawuh. Mantuku dewa wis rawuh. Ayo ndingkluk kabeh, ayo nyembah. Ben entuk sababe mantu. Sang Pikulun. Kowe iki lha apa to? Atus pundi lho? Wong arep nyembah dewa kok tak. Lah kula tangane men sungkem ngeten kok. Kula nyuwun umur kula tambah 500 tahun. Kowe iki apa to ya? Mboten kula, Mas. Bojo kula nggih. Bojo kula. Kula. Ana wong tuwa nyembah dewa tak tok tak. Panggep aku wayang kulit lho. Sampean mboten wayang kulit nek sampean wong bento. Lho, Bento anyaran sampean. kok kowe iso ngarani wong kok bento anyaran? Lah ngerti nek ana anake teko karo mantune kok disembah karo wong tuwa kuwale udele ora ana. Lho iki dewa, yen ra gelem nyembah dewa kuwalat. Dewa niku nek mapane wonten kahywangan. Dahare kuku sing dupa ken kumelun, sari-sarine kembang. Lho nek ana dewa yak-yakan teng alam donya, jangan bening iwak pindang entek 3 piring. Lho niki dewa cap napa? Panjenengan mboten percaya yen tanglet iki mawon. Nganti aku ra uman. Napa nggih, nak Mas Pikulun. Sampeyan mau dahar telas 3 piring. 4 piring. Lha Layak karo uman dicocok aku ape njaluk nek ra mentolo. Kita ulun manusia. Yo entek. Ora ndak silaki. Mergo ing kayangan ora nate ana daharan keng kaya mengko. oh kados ngaten nak Mas Pikulun. Lah, mila saking menika panjenengan sampun kersa rawuh wonten Pendapi Pejajaran. Monggo kersa paring sesuai dumateng kawula wonten ing Pejajaran. Titah ulun Manjusri lan kabeh para keluarga ing Pejajaran. Ing dina iki wis tumapak ulun bakal bali makayangan. Matur ana ngersane Rama Guru Dewa kang ing genep 40 dina kasuwun rawuh kabeh dewa tumplek ana ing negara Pejajaran. Menawi panjenengan wangsul wonten kahyangan, benjang menawi badhe wangsul wonten negari Pejajaran, Iya. kula betake oleh-oleh nggih nak Mas Pikulun. Sira njaluk oleh-oleh apa? Lintang. Kula nggih titip manggawake bledek. Arep nggo Ben go nyamber sirahe Manjusri. Wong dewa munggah kayangan jaluk oleh-oleh. Sira kabeh nyuwun apa wae bakal ndak pinangkani. Ya, Ji. Kang Lilanana penggalihmu pun kakang ndak kondur ing makayangan salto. mari dipun keparengaken pirek panjenengan. Kersanipun mangertosi kaendahan swasana wonten ing kayangan Salindra Bawuh. Yen panemuku durung tekan titik kala mangsa. Besok yen wis kelakon titik kala mangsane, pun kakang matur ngersane Rama Guru Dewa dipalilahi. Sliramu uga bakal ndak boyong ngantareksa tumuju ning kayangan. Janji nggih. Ayo kersa penyang kados ngoten. Sampun nderak. Kabeh wae aku njaluk pamit. Namun beda. Ipun bos hari niko. Kang Mas Pikulun Indrajaya. Kang Mas. Kang Mas Pikulun Indrajaya. Wah, kapan?
kedadian wonten jagat raya. Arep kula dadang mriku. Kula dadang mriku dewa mesti ngerti. Nini Purbararang, Kula Rama. encen wong dapen kemaren. Dengki srei yo ngono kuwi. Ngaten injih. Nyai Rama, ingkang putra badhe matur. Arep matur apa niki? Para dene sak menika kula sampun kaku dene salah dan kakung. Kaporo garwa kula menika boten manungsa. Nanging dewa saking kayangan Sembrogawa. Bener. Mila ing mriki kula badhe tambah jimat asma Betari Purbararang. Betari Purbararang. Ayo nyembah Betari Pur. Nek ora nyembah engko budak kualat sang Betari kula. Alah. Kaya ngene nek nganti mlebu pasar dak malah angel tambanan. Wis pasar piye, Mas? Lah wong bento kok diterus-terusno. Lho, sing bento sapa? Lah sampeyan Wong iki Betari. Aku nyembah ben entuk sababe Betari. lho Betari kok sampeyan ora nyawang iki Purbararang anak sampeyan. Lho kok sampeyan sembah kok jenenge sampeyan nyembah wong tuwa, sampeyan nyembah pepundhone. Lho sampeyan nek ora wong kuwalik imane ora bakal tumindak kaya ngono. Lho saiki wis ora menungso. Lah napa? Bawane Betara dadi Betari. Saniki dadi Betari. Dadi Betari. Nek wong trimo nyembah kaya ngono mboten mandi. Sampeyan kepengin awet umure ditambahi 1000 tahun. Sembah bokonge. Nek perlu ambung bokonge ben dawa umure. Betari Purbararang. Kula Rama. Umurku ben tambah 1000 tahun. Kene tak ambunge bokonge Betari. Betari, umur kula nyuwun tambah 1000 tahun. Lho ya, bento tenan. Lho ora ono. Wong ratu kok nganti kaya ngono. Wis jagat iki ndak arep dadi apa nek ana wong kaya ngene. Terus to, Kursine balekke. lho iki negaraku yo omahku. Kursi iki mau sing mbok sapa? Kula Ya jupuk kowe. sing duwe kursi sinten? Aku, Sampeyan balekke. Niki omah sinten? omahku. Lagi balekke. Wong sing mbok kowe kon balekno aku. Kula niki tamu kon nata kursi. Ayo gelis. Sampun mo. Ngantos paman Bupati kados becak kota Merak-Nara. Kados gerah salah tonen. Cetanipun piyambakipun menika irian meri dengan lampion. Wis ceton. Jalaran panjenengan menika kagungan mantu kapala dewa. Benten kalian paman Bupati. Gadahi putri gangsal cacahipun. Bener. Sedaya menika dereng wonten ingkang payu mau Rama. Dadi perawan jubah Ki leres. ora payu rabi. Leres Rama. Sampeyan kleru. Lho kok kleru? Anak kula mboten 5. Lho sak ngerti ku anakmu kuwi 5. Ah, mulane sampeyan iki kula pas rabi tak undang ora gelem teko. Kula rabi melih. Dadi duwe anak siji melih anak kula 6 wedok kabeh. Anakku semono akiye. Anak kula wedok 6. Kuwi arep kanggo apa? Kula klumpukke kula dadekke tim bola voli. Ngono kuwi ya iso nyemes bak. Ada boten. Lan trimo nyemes bathuke manjusri saged. Neng, anak kula ora ketang durung payu omah-omah. Boten kula kudang ben dirabi dewa boten. Timbangane dirabi dewa sing kelambrangan ing alam donya. Keduwung dirabi tukang tebang tebu. Ada mokon ngrabi tukang tebu, ada mokon ngrabi tukang rosok. Aku ra urus. Sampun mo. Diri menika sampun wonten karangan pun dibarake pisuanan. Terus tau? Inggih. Pisuanan wis rampung kena kok bubar. Namu wis tak kedawuh. Injih. Yen Purbararang, kok derake kulat kuwi ayu yang wis kene.
Indrajaya. Kena kowe ngapusi karo wong Pejajaran ning beda karo Mahapati. Waton besok gawe wadimu aja takon dosa.